Selamat pagi menjelang siang, tapi mendung ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jelo arep benerin pemean atau kumbahan. Intan hari ini pengen senam. Bu, aku suwi gak senam, aku tak senam. Oke, ndang. Pak Bagus. Pak Bagus. Senamnya Pak Bagus. Nek nganggo golem kuwi kan gambarnya gede to, Nduk. Nah, wes ndang senam. Bariki semerti kangkung. Iya. Wes rusak nduk kuwi pancen. Sering mbok anu niku lho. Dadi gak masuk. Udune cas-casane baru. Cas-casane iki gak masuk mbok nggo. Cas-casane sing asli kuwi ya wis ilang mbuh ning ndi. Iso gak? Nah, wes nang ambil posisi. Selama 5 nang ngono iso ngadeg ngono. Gak bisa, Dek. Glinding. Nek gak nganggo kuwi lho. Wes iso. Gleret iki lho, Dek. Nganggo iki lho. Nganggo iki lho. Sik maaf ya. Balekno. Ya wes nang iki. Iki lho, Dek, Tang. Wes nganggo iki lah wes kok kene. Nah. Agak mbok gedhekno. Mbok gedhekno. Gedhekno kuwi nek iklan lewati. Kok ora iklan. Apik gambare peteng nduk, terangno sithik ngono lho ben ketok. Lah, rondok terangno. Nah, lah wes. Ya, wes ndang mulai. Yo. Ayo, senenge cah ayo. Buke kok kono ya, ben ketak ya. Buke kok kene ya. Nah, oke yo. Yo, kakike terus. Kakike kuwi lho, kakike mbek obah. Rondok dhuwur ah. Kakike gak ngono nduk Pak Bagus iki rondok ngene nduk. Oh, ngene. Ngene lho. Nah, diingeti. Oke. Fokus, diingeti. Videonya dilihat. Oh, ini. Selesai. Ingeti ta. Dilihat rondok rene ben ketok gambare Pak Bagus. Nah, senam pemirsa. Wih, badannya kan goyangno. Nah, sip. Oke. Asik. Asik. Yes. Oke. Aja mbek ngantuk lo ya. Nah, piye nek kuwi gerakane? Good job. Kerja bagus. Sip. Nah, gerakannya piye nek kuwi? Masa ngono kabeh, Nduk? Ora, Nduk. Gak ngono, Nduk. Ngene lho. Tangannya kan dua nih. Nah, hadap ke sini. Nah. Siap, kita kayak 5 menit ya.
5 menit. Oke. Bariki medhiki kangkung. Ya, ngene tang, tangan satunya. Oke. Iya. Anu mak enek bolu tak kukusno telo. Wis Dang dianu, monggo dicoba. Duduk ya ning kene tan mosok duduk di ning ndur meja. Apa nganu mak gawe kuwi lho, apa jenenge enek kangkung, enek cambah, enek wortel. Oh gak mak, enek sambel pecel. Ngono. Wis duduk, Intan duduk kono. Lho, duduk kono lho jejer Ibu. Nah. Iya, Mak. Alhamdulillah pintunya warnanya wis coklat cantik, Mak Jah. Lho. Pintunya wis kena ditutup ya, Mak ya. Lho, Mak Jah selesai masak gue Bu. Belum selesai, Mak. Bikin sambal goreng kentang. Oh, iya. Sing ayame sambelnya dadi, Mbak. Jos. Bu Carek ya hari Senin mulai enak sayur kok, Mbak. Harga 5.000. Mulai hari Senin. Hari Senin, Ya. Bu Carek sudah mau jualan Mulai sayur. Mulai hari Senin depan. Iya. Ya nek sayur asem, sayur menir ngono-ngono kuwi, Mak. Iya. Terus sing masak, sing jerene sampean mung gaduk. Lah sing ndek iki kan sing digawe ning kecamatan. Oh, iya. Iya, oke, siap. Pegawe iki lho, Mak, acara iki lho. Oke. Tak cukono sayurane. Itu disaponi, Nduk. Disaponi ki sandalan Intan. Nek kampung. Jenenge iki sok di apa jenenge? Gimana kan ada yo ngelekan bisa kena tuh. Wortel. Sambal. Dua wortelnya nanti. Betul kabeh. Oh, anu apa? Plastiknya bolong, Dok, ternyata. Intan kena opo ket mau kok ketoke kok kaya ora tenang, kudu mloya mlayu Gak napa-apa. ngantuk apa piye? Gak napa-apa. Gak, aku tak tekok kena opo. Gak napa-apa. Gak nek apa nek ketmu kaya wong bingung ngono lho. Madhep rono mlayu rene. Kena opo? Mas buka gak napa-apa. Delok ibu. Ketoke iki nganu mikir sesuatu. Mikir umbah-umbah soalnya. Oh gak. Pemeane dia ditendeni Pak Silo. Ora sanggup pikir. Engko Orang umbah-umbah saiki umbah-umbah engko. Uga maksud iki digawe latihan santai. Santai ngono. Repa Bunda Dewi iki ora bendino umbah-umbah. Nek Bunda Dewi iki ganggange 2 hari 3 hari. Nek Repa kuwi 4 hari. Menisam wedi terus lagi umbah. Nek Intan kan sedino yang orang umbah bingung ngerti. Melayu rene ngono ki tak omongi alon-alon gak apa-apa Nduk, nduk engko sik. Pemeane cek ditandani Pak Silo. Wong seumpama yo dino iki Intan ora umbah-umbah. Klambine yo sing dindi isih ono. Atau jeronan kabeh yo isih ono. Ning lemari ditumbasno ibu dhewe yo isih ono anyar-anyar yo wis diumbahi. Dek tak tukokno ning gone lab
pas nonton tok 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 kuwi Coba. Intan lah tak tukokno anyar-anyar 6 anyar-anyar jeronan kaos dalem. Dadi iki Intan yo cek pakai daleman, nganggo katon cekak. nganggo katok cekak, nganggo katok neh luar terus lagi baju. Terus nek kowe nek pas nganggo rok yo pemirsa nek ngene iki yo cek tetep nganggo kaos dalem, nganggo dalem maneh, nganggo kaos dalem warna putih kuwi. Bingung, nek umpama piye ora apa-apa, tak tenangno. Soale ora umbah-umbah pun insyaallah gantine yo isih ono. Kecuali lambene wis mbok nggo salin gak enek nah kuwi bingung. Wong yo sing dienggo salin yo alhamdulillah isih ono. Dadi ora perlu Engko mbahku yo. Iya. Pamane mbok umbah saiki yo percuma. Percumane apa pemirsa? Mendung rek. Saiki mendung, ijik rondok gremes, pamane mbok tokno ning gone gazebo yo. Gak apa-apa. Yo piye yo? Yes mending kosek ae, ora apa-apa, telat sak jam 2 jam ora apa-apa. Percumane yo engko cek tetep ning jero, maksudnya cek ning jero keadaan ning jero omah lho klub piye ya aku nek jelasno mbek Intan iki uwange lah aku nek mati. Sampe jelasno sirahku wis ngelu terus. Bu kena apa Bu? Aku ngelu tambuk tekoki aku ora iso jelasno apa sing mbok inginkan aku gak. Kenapa Bu aku gak entuk umbah-umbah dino iki? Kenapa Bu aku tek mangan gak entuk akeh? Kenapa Bu aku kudu mbok ombeni iki? Aku kadang jelasno terus, kadang jenenge menungso ya pemirsa. Menungso kadang yo nek seorang ibu kaya aku, kaya ibu-ibu yang memiliki anak. Iya, wis pokoknya ibu-ibu kabeh kan tidak boleh menyerah, tidak boleh ada kata-kata menyerah untuk menjelaskan. Kecuali nek anake panjenengan itu anak-anak sing ya rasa jelasno men lah. Anak-anak pada umumnya lah pemirsa sing dikai pengertian gampang, sekolahnya ning gone sekolah biasa kuwi insyaallah dikai pengertian. Nduk, makme porsi dikurangi ben sehat, ojo mami ini. Mungkin insyaallah langsung bisa menangkap. Nek Intan harus melalui beberapa tahap, melalui beberapa proses sing aku kudu ngandani bendino dan berulang-ulang. Sampai kapan Bu Yuni ngono? Ya mungkin sampai sak ngertine Intan. Lah nek Intan gak ngerti-ngerti piye yo dikei ngerti terus. Jadi tugasku ki selalu memberi pengertian iya kene. Dan tidak boleh menyerah dan tidak boleh piye yo. Angel lah aku jelasno pokoknya. Pokoknya sak mampuku jenenge kecilek Intan yo Ning rumah sakit. Iya ning rumah sakit ta yo mau aku mbek keluargaku tok iku. Ambek Mbak Dewi Ci. Iya maksudnya keluarga Ibu kan Mbak Dewi, Mbak Susi, Mbak Sis kuwi letan, plek-plekan kuwi letan, sapa lek. Kalau ngono yo mohon maaf ini kan kenapa ya Intan kok tidak seperti ponakan saya, tidak seperti dulur saya, tidak seperti yang dikasih pengertian langsung genah. Nek ning ndi rasa dijak, mulai saiki iki jarang takjak pemirsa. Aku buah apa ya ora takjak. Engko Intan takjak ya salah neh. Jere ora koyo ponakane, ora koyo dulure. Iki tuwek-tuwek. Nek dulurku dikai pengertian, lho beda pemirsa. Memang kan bocah ngene iki ambek saudarane jenengan mungkin ya beda. Intan nih memang kudu ngandani iki alon-alon, pelan-pelan. Kenapa Bu aku nek mbok kei ombenan ngene iki terus tak kei minuman kuwi pemirsa. Ya nek jahe, kunir, kayu manis berarti ya tak kei ombenan ngono kuwi. Dekne kan gak enek gulane kan. Gak anu menurut dekne iki kan nek rasane ngene Bu. Gak apa-apa tan harus mbok minum. Mau Bu aku gak seneng, kudu mbok gawe seneng. Kenapa Bu aku kudu seneng pun ben sehat. Lah nek sehat kok terus aku piye Bu? Terus dadi pertanyaan ki terus pemirsa. Nah mati Bu lah terus bocah ngono kuwi napa mbok apakno. Nggih Bu aku. Dadi ya memang pemirsa. Tugasku sebagai seorang bapak, sebagai seorang ibu untuk anak-anak saya dari kecil ya pemirsa. Ada yang ngomong, "Walah, Bu Yuni anu yo saikine wis penak terus bapake di anu usaha." Aku ku pisah karo bapake anak-anak itu bocah-bocah cilik-cilik pemirsa.
Dan saat itu Pak Ane bocah-bocahku yo ijek kerja ning laut. Bukan saat ini terus aku terus gak ngopeni salah jenengan. Berarti jenengan tidak tahu kisahnya, hanya menjat ngono kuwi. Jadi cat kecil sejak kita berpisah saat itu aku tulang punggung untuk anak-anak saya, dan itu tidak saya gawe-gawe, tenan pemirsa. Bisa aku mbah tak ewangi buruh mbah apa, dadi yo untuk anak-anak cah loro kuwi pemirsa. Jadi tidak ada dek. Wah saiki buyune dadi wong jebaker terus meninggalkan salah mboten seperti itu kisahnya. Sik, Bu. Jadi pisah iki ora sedina rong dina, wis puluhan tahun. Wis bapake cacahku ndek biyen cek pas masih jaya-jayanya masih jos-jose ibaratnya ndek biyen wis aku wis sendiri pemirsa. Ngono. Dadi yo golek-golek pangan dhewe, nggo nyekolahno, nggo mangan bendino, dinggo ngono ngene. Dan ijek kudu mengandani Intan secara alon-alon. Di situ aku dituntut untuk kok orangnya dituntut menyesal awakku dhewe sih, aku harus kuat mendidik. Apa aku iso ya somben ya ngani anakku, adik aku wong single parent ngene. Jadi kadang nih dianuni wong gak pengen nduk ngene-ngene mboten bayi istilahnya pun nyaman dengan kondisi yang Mbak Intan kok ngene. Aku diku suatu ketika nek aku egois kok ujuk-ujuk enek wong sing pengen nganuni aku ora gelem nampa Intan kan dia malah mesake Intan. Soalnya selama ini kan perjuanganku Mbak Intan to. Masa perjuangannya Mbak Intan ambek Indah terus aku seneng-seneng sak karepku dhewe kan aku mesakno. Kembali lagi ke orangnya lagi bukan aku egois ora gelem rumah tangga apa iki aku ditekoki wong kalih kula nggih Bu kula purun kalih sampeyan ngene. Gak sampeyan. Lah aku kan kudu iki lah ngetari atine anak-anakku terutama Intan. Wong iki piye ta nenek ibu dianuni wong pamane ibu duwe suami ngono iki Intan boleh kok. Gak boleh. Karena apa, Dok? Udah tua. Ibu wis tuwek. Tugase Ben intene ae. Wes nggih pemirsa, jadi jawabannya saya seperti itu. Ini bukannya aku terus mengkat ora, semuanya dipasrahkan karo Gusti Allah. Mbok piye kok Gusti Allah ngature nggih. Manut sing penting aku saiki berusaha sak mampuku golek rezeki kanggo anakku, nggo Intan. Wis matur suwun nggih pemirsa untuk jenengan sing setia mersani kontene Intan. Jadi bisa golekno rezeki nggo bayi, nggo Intan. Aku sak dermo bagian tukang nyoteng, bagian tukang ngedit, ngupload nggih. Wis rezeki saking Allah. Wis ngono sak isaku ngene nggih pun ngono. Walah ki malah curhat biasa. Karena apa dino iki mang Intan kudu emosi ae. Umbane ditendani Pak Silo, urung sida mbah. Terus mengalir dengan sendirinya cerita bogang. Nggih pun pemirsa iki langsung tak sambel wis enek, sambel pecel. Iki karek godhoki kabeh wis dadi. Mulai wis basis ngicipi ya kan. Iki tak goreng tahu, tak goreng tempe wis ngono pokoke prosesnya goreng tahu, goreng tempe ora usah di video soalnya pemirsa semuanya ya wis iso prosesnya goreng tahu tempe ya. Iki lho mbok elokno. Seumpama ibu urung iso gawe senenge atine Intan ibu njaluk maaf ya Nduk ya. Sepurane ibu ya Nduk mungkin dadi wong tuwek urung seperti sing Intan harapkan, urung seperti sing Mbak Indah harapkan. Ibu yo isone mung ngene iki tok. Ora iso memberikan kemewahan koyo yang di luar sana, ora iso ngekeki warisan utawa ora iso piye ya mereka. Isoku dadi wong tua mung iso mensupport ndongake. Nyemangati anak-anakku. Ngancani selama nafasku isih pengen ngancani ndelok anak-anak tumbuh kembang dengan bahagianya masing-masing ngono ae. Wis ngono tok pemirsa. Ibu mbok maafkan kan ya. Wis
ngene langsung Mbak ayo dianu. Dianter ya. Lah kuwi mateng iki. Lah yo karek godhog kan rasa diseronteng rapopo lah. Paling tak seronteng ning gone Facebook ngono lho, maksud Ibu. Lah wong ki wis 13 menit Nduk. Aku karek ngeterong bayi mencoba atau bayi di lontrong, oke? Nggih pun pemirsa, nggih demikian nggih konten pagi ini dua dino yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh. Pejuang garis 2, semoga dan diberikan omongan yang salih-salihan ya pemirsa. Cek goreng tahu ya pemirsa, iki sayur-sayurane ya. Enten tambah wortel kali kangkung, iki sambele. Sambele kok kekental tenanan ya pemirsa ya. Wis gak apa-apa. Rene Intan, Rene dulu tutup no. Intan tutup no ning kene aku tak. Anu, duduk nek duduk ning isor. Duduk ning isor delok. Lak yo ora ketok ning kono. Nah, tetep ora ketok Intan. Lah yo ning. Ya wis ning kono ketok. Lah wis dah tutup. Loh, alah. Ya wis dikono bingkleng nang ngono ibu ki nek lungguh ngene iki gak iso. Maksudnya Intan tak suruh duduk terus penutupan. Ora bingkleng dhuwur dong, wis gak usah. Maksudnya Intan duduk ning kene, manut ibu hadap ke kamera. Ngono tok maksudnya Intan duduk di sini monggo lah. Ngono tok. Gak usah mbok cukokno bingkleng ibu. Nah, ngono tok. Demikian pemirsa ngono. Iya, pemirsa. Demikian pemirsa konten pagi ini, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan diberikan kesehatan. Pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan omongan yang salih dan salehah. Ibu di samping goreng tahu. Langsung tuh. Urung, seumpama ada salah kata, kami mohon maaf. Dan yang besar besarnya. Intan sampai dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah wes pateni. Oke Dok. Wes kok durasine kono. Wes ayo. Mbak Hin ben mencoba yuk. Yo Cus pemirsa. Kayak kok glegek ngono.